Nang dicacak yo pikirku kok ndak enak belas. Mulai mang budal. Wis tak dangno. Lawo senengane. Ndak teko-teko tak kersore. Iki jam 4:30. Wae mangan. Aku goleki anake Pak Ijo yo nandi, Pak Ijo iki dolan kok ndak mulai-mulai wae ngaji. Mulai iki teko. Assalamualaikum. Salam. Teko dia Cak. Biasa mah. Teko dia jelasi sedino. Aduh. Teko melekan. Enggak. Ini loh dulu, Mang. Enggak ada bapak, bantah be Caca. Dicelahno bapak bang lama iki. Paslak ngomong ini loh. Yo jenenge Tole wis kadung seneng nang wong, aku memang tidak jaluk. Tulis apa? Yo nyabacil. Ngono lho. Seneng nang sapa, Pak? Ono di kono. Maudi. Terus, Anake mbok Mona iku lho. Anake mbok Mona. mari ngono. Yo jenenge ngono setuju. Ikhlas Mona no, iku Pak. kudu jane diterima. Ikhlas no. Aku tidak jelas. PM rono iki apa maksude ngono lho? Jaluk, aku dijak jaluk nyabacil. Ngono lho. Cacak njaluk wong wedok. Iya, terus mari ngono. Jarine golek sendenan kayu jati lho. Ngono lho. Iya, Pak, Pak kok tega sih Pak nang aku Ngene lho, ngene lho. Jadi aku tuh wis dianggap anake sampean. Maksudku kene sing bantu-bantu sampean ku. Ndak lega, atiku ndak lega. Ikhlas no pen. Duwe payung emas besok. Dene masih ndak payungan emas. Besok enak payungan emas besok. Ndak. Kan yang ngono pisan ngono apa belum dijaluk. Aku ki mau yo jak kondol jak jaluk ya bajir. Wuro tutuk kono mae lho kok sugih. Jadi aku gelem pisan lho. Ini masih jendengan kayu lor, Mbak. Payung wis masuk tukaran wis. Wis Atiku ndak lega, soalnya aku wis kadung isin uang. Nah, durung nang kok ana apa ya apa. Jar aku kondo, lek panjenengan seneng nang. Ya irone nek kondo. Aku saiki keturutan nak pengen nganjuk sing kono limusin mah. Kuwi kan sapi. Iku lemu gemoy mah. Sik, lungguh kene kon. Tapi aku ndak gelem yo. Satu atap kene aku meneng di omah kene melek. Perkara ini, Duk. ono-ono cek ono. Si bapak kate omong lho. Ini. Ini bantu sampai tidak payah-payah. Ngono lho, kena sembarangi baik anu aijo. Ya Allah, aku dimaru. Lho. Apa mah Ganjaran ganjarane aku gede. dianakno kok. Ganjarane gede. Besok kayuan emas, Nen. Ngono dari bapak iku mantu nyambung tuwa mah. Yo wanita mana yang mau dimaru? Yo. Pak, kan iku ndak mau aku.